Nuwun sewu nggih. Matur nuwun atas karuwane panjenengan sedulur kabeh. Sakang Suro. Hai guys, saya Yosi dan saya Isna. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa tonton terus TV Gigi Besar Channel. Thank you.
Thank you.
alhamdulillah menika sampun dados widodari nggih. Dongane panjenengan menika kakung dados widodari ayune por ayune. Lah salajan pun ayu menika pun umum nggih. Menika ajeng nyuwun sangu wis ayo rada duwit. Dadi nyuwun sangu kali panjenengan lagune diringi tolek-tolek panjenengan salidane nggih. Ampun kesa-kesa upamane mboten nyukani ampun kejebet ditangirku kemawon. Penting monggo dipun dongakaken mangke saiklase tolek-tolek kangge nyangoni putri Widodarine lan upamane langkung niki nggih menuhi syarat ngriki. Nggih nuwun sedulurku kabeh upamane mboten nyukane nggih ampun kesa-kesa mboten napa-napa mboten domahe mboten dipeido. Ingkang penting monggo disengkuyung nuwun lagune tole-tole. Yeah.
Nuwun sewu nggih. Matur nuwun atas karuwane panjenengan sedulur kabeh saking Sura sekang padherukan lain desa. Matur nuwun panjenengan saged nyengkuyung kula ngaturaken sugeng rawuh sedaya kemawon. Lan kula weling anak-anak sing tasih alit niku nggih, upamane bakta sepeda mangga dipun tertib goreng nyimpen ampun ditilar nggih.